ngono kuwi lho gawean opo? Mancing ora duwayan. Ora ketemu awan bengi. Wae apa guys? You. You. Iki lho gawean opo? Tengah wengi jam 2 mancing nila. Turu nang wae enak to. Lah sing rekam apa? Turu. Strike guys, wah kuwi ketok iki strike kuwi. Wah. Ah, telung ri guys iki. Nila bengi-bengi kok yo mangan. La la la. Track nih guys. Opo ki wae ki? Guys. Guys. Nila guys. Bengi-bengi ngeleh guys, nilane guys. Wah, you guys. Memang. Pirang riwi. Ya, patang ri setengah. Strike. Hilang. Strike. Hilang. Guys, strike. Wah, opo iki tengah wengi, guys. You tutul maning. You tutul. Iya, tutul maning. Alah, guys. You tutul, guys.